Sonten para pamearso ketemu karo kula Ronald Boga ing iWatch TV. Ing kene kula ngabarake suasana kelas 10 MIPA 1. Kelasé apik, resik, rapi. Ing kene kula duweni kesempatan wawancarai Mas Rangga. Mas, kepiye keadaane rasane duwe kelas ing kelas 10 MIPA 1? Rasane biasa enak, atis, rame lan akeh kancane. Kan mboten enten asine. Ngono ya. Matur nuwun nggih Mas. Miskin. Ngono wae saka kula Ronald Boga balik ning studio.